kang kaciret tresno tinali-tali ing jiwa kekandrung parasmu pengen ku jane kowe ning kasunyatane siji aku wis sehat-sehat ya Dok. ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya. Sane kembang mekarono ing ati nanging dudu aku sing duweni wis cukup lalino timbang atimu loro berkerasa tresno bisa dipaksa. Rasa tresno kang sanyata mung sawiji kanggo sira ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni